kacarita Ratu Gong puniki socaning rat lan oboring jagat luhur agung wibawane titising Sang Hyang Wisnu babar hayu hayomba suki pamonge hambek tomo amung emanipun Praputra Ginunggung mulya mung sawiji ingkang den singkirke yekti dibuang ing kuburan nuwun sewu sinuwun Darawati kula suwun sampun ngantos gerah ing penggalih aja lara wati kula niki wong tuwek kula niki wong gerang duwe kewajiban ngelikke kalian sampeyan merga sampeyan niku dudu wong saudon saurupan nanging mustikane para ratu sampeyan niku mustikane para ratu sing kudune sak paripolah lan tumindake kena kanggo gondelan lan panutan karo wong pirang-pirang nyuwun pangapunten napa ta gunane sampeyan dadi titising dewa Ratu Gong Binetara ning jaba sampeyan disubya-subya ning emane yen sampeyan nata karo keluarga kok mboten adil malah kepara sia-sira marang salah sawijining putra Prabu Boma Siti Sendari Samba Parta Jumena Setyaka Titisari niku anak sampeyan sing kok rengkuh kok mulyake kok tresnani ning ana anak siji sing boten manggatekke malah mang sia-sia merga tedhak turune kewan tedhak turune kethek ya nadyan to anak sampeyan wujute satriya ning nggen mburi nggen bokong enten buntute merga sampeyan isin sampeyan wirang ing atase Ratu Agung kok anak-anak menungso sing ora lumrah mula anak sampeyan siji niki mang singkirke men ora ngregeti jenenge bapake Bambang Gunadewa nika anak sampeyan dosane napa klerune napa kok mang buang wonten ing kuburan Gadamadana Rada montak lereke netap supaya ya sinepe jojo bang mawing wengis netra kocak ngontar andir hidup nyomangolo tokro praupan brabak branang
kaya kembang worawari yen kasumeta marang seketeng murup metu dahanane kacarita kaya mangkono jagat Ndarawati horeg bumine dedrek kaya obah angine angidit nanging perbawane panas weh rasa gerah kaya sinamber gelap jantunge Sri Kresna tupi midhanget pangandikane Kyai Badranaya dawane Ratu Agung sinung kasugihan kepinteran lan kinurmat dene wong sak jagat ing batos Anjala dene sineblak dening ucape Ismaya mangkono sarira dadi abang branang greget kang waja dadane kaya mledak-mledako riwe brol kaya dineres dupi kesabarane wis entek ditunggangi dene Kanepson asta kumlawe nyenggol Kyai Kesawa ing mapan wonten ing rikma mangkono Prabu Kresna mbledhos dadi Brahala kawigiris mlintir gumbala sugal wijiling sabda maragake sawangen Semar kowe nyenggol rasaku kowe nyabet atiku aku dadi kaya ngene yen Kresna wis semene gedene aja kok mung dapurmu jagat iki ya tak untal Semar ing atase rong enek jam 11 kok wis gedine semene gedhe semono ler enek musuhe apa ya enek gunane musuhe dapurmu kula mboten rumangsa dadi musuh jenengan kula niku ngelekke kalih jenengan aku ora lali nadyan to kabeh kandhamu bener lan becik ning kowe rampan papan apa kowe ora nyawang iki ana pasewakan aku diadhep Sentana Praja Ndarawati sing cacahe semono akeh parandene kowe nuturi kaya wong pinter, wong kregem jimat ngandani karo Ratu Ndarawati. Yen pengen ngandani kudune wong loro wae catur netra. Ora kok ana ngarepe wong akeh kowe mirang-mirangake karo Prabu Kresna. Ning niat kula menika tulus ning carane ora kaya ngono kuwi.
ning buktinipun ingkang putra Gunadewa sing duwe buntut mangse bratke wonten kuburan Astana Gadamadana kuwi dudu urusanmu kuwi perkarane Ratu Ndarawati. Yen aku dosa tak sanggane ora usah melu-melu. Ning kula mboten trima, kula niki tali ning jagat sampean reksakaning jagat. Sampeyan nggih panutan nggih conto karo wong sak donya. Yen gampang nesu, gampang muring ngoten niku kawula sampean ora mawut-mawut niki mangke. Sampe ramikem kowe. Kowe mulya. Mulih pripun? Lek urung subuh kula dereng mulih kula. Kowe bali yo. Aja nyepet mripat jejembri jrambah. Bali. Mboten. Nekat ora bali, mboten wangsul. Nadyan to sore wau pun dilunasi mboten wangsul kula niku. Ora mulih gaglak tenan mang pangan yen saged. Oh. Silang alam. Pangan rek malah jedul meneh Semar. Kudune kowe mapan ana wadukku bar tak pangan rek malah metu iki piye? Lho, pancen biasane bar dipangan terus metu ngeten iki kok piye? Gaglak pindho. Mesti bingung to. Pun mang pangan parandene kula wis metu pindho niki, Pak. Pun sing mandel-ndelke napa? Kula nggih mboten digdaya, kula mboten sekti ning niki pancen karepe ilahi ngoten niku. Apa sampean ngendelke sing mripate amba terus tutuke nganti kaya guwa ngoten niku. Ngendelke rambut sampean mang gramason ngoten niku. Geni apa gramason kuwi? Monggo yen ajeng mang pangan melih ngriki. Mumpung rang bayar kula mang pangan ngoten lho. Iki jane wong apa to iki? Kok mang pangan lho. Pangan parandene wis urip. Arep palungguane getak ajiku gelap sayuta mbuh tibamu.
Kowe duwe daya apa kudune kowe iki kunclang adoh dik malah balik meneh angger tak getak. Sing bodho sampean mburi genah nek saka iki lho. Anggere kula manggetak natap niki ngebruhi jenengan melih, mriki ngebruhi jenengan melih. Lek getak rada ngene setane sing rada adoh ngene lho. Ha, sementen getak tenan. Wah. Monggo manggetak. Wis tak getak elah ra krasa aku malah. Oh.